Sudah tayang di Kuntadi Channel Tembang-Tembang Dolanan Kuno yang diproduksi oleh Channel Jawa dan juga Sanggar Seni Madangkara. Monggo bapak-bapak yang kagungan HP, mesti kagungan Android, mbikak YouTube, mangke nyerat Kuntadi Channel Tembang Dolanan mesti muncul. Sinten numpak sepur. Ya mesti mirsani sing ngendang li lenggut-lenggut ngeten iki. Apik men cah ayo. Mergo ngene lho Nduk Om, saiki jaman saiki sing ditembangke karo sinden. Nggih. Kaya sampeyan lek sik bocah-bocah sik SMA. Nggih. Ngono kuwi sok-sok ora cocok karo umurmu. Nggih, Pak. Ngono ta? Nggih, kados. Iya. Wek-wek nika. Heeh. Wek-wek iki tembang apa? Tukung-tukung. Pelok apa slendro kae? Slendro. Slendro. Jajal wek-wek kaya apa sik? Jajal wek-wek kaya. Malah kok elekne aku coba. Ayo, wek-wek-wek-wek ayo coba. Heeh. Sing wek-wek iki kewan apa? Bebek. Bebek. Nggih. Mosok kaya ngecenceng ngono kuwi. Pas wek-wek-wek iki rada kuwi mendak ngene. Wek-wek-wek ngono kuwi. Ora gelem ngono, awas kowe. Tak pedhotke lho karo pacarmu. Ayo. Kowe kudu ngono mendak terus wek-wek-wek tak nyekel mik. Ngeten nggih. Heh. Ngeten. Ora iso aja dinyang. Kowe mik nang kene to. Wek-wek nang kene ngene rada mendak. Terus neh. Mendak terus neh urung kaya bebek kuwi. Nah. Wis, heeh. Sepira kurang-kurang mendak neh sepira?
Nah, ngono kuwi, wis mlaku ngarep. Ayo. Tik tek apik. Engko nggen peke-peke kudu ngono, ya. Setuju nggih penonton nggih? Ah, kuwi lho, penggemarmu akeh kaya ngono kok. Ayo. Ngene peke-peke mendak bali neh. Ayo. Apik tenan iki iso viral neh lek ngene iki carane iki. Api bebek wedok-wedoke 100 lanange 1. Wah, jan iso remuk sing lanang ayo. Apik ya ngono kuwi. Sing jeneng seniman jaman saiki kudu los. Nggih, Pak. Dadi kudu iso menjiwai rasa pekewuh, rasa isin karo bukesi, rasa isin, nggih to. Wong sampean kan mengibarkan bendera budaya. Tadi bebek ya bebek tenan ngono kuwi. Mentok ya mentok tenan. Heeh. Oh, pengen meteng ya ditengi tenan. Melek lek kuwi. Ora umur ora. Apik temenanan. Mula ya diproduksi tembang-tembang dulanan mesti para sepuh-sepuh laladan sambi watu agung mriki sami kemutan tukung-tukung numpak sepur terus suku-suku batok ngoten nika. Nika luwih cocok ditembangke karo cah cilik-cilik. Mosok cah cilik nembange kok babakan perselingkuhan. Nembange tragedi tali kotang iki ora pas. Ayo. Saya ganti pelok sampean. Ayo karo nyoba gamelan iki. Ayo. Iki sing tukang dandani ya ning kene. Ayo. Mas Raja Fir'on ayo. Raja Mala, Raja Fir'on ora. Iki tukang grigen-grigenke kok ya. Ayo. Aji Mas lek gur kenonge apa munjuk gur dibanter-banter lek kuwi dandani kuwi. Ayo. Elok. Ayo. Nadi rawani vaksin. Ayo. Karyane mbahmu Blitar ya, Nduk. Nggih, napa, Pak? Nah. Metik seri angling darmo. Nah, Trenggalek nggih budaya, nggih to. Cedhak karo Tulungagung, Kalang berarti biyen ketoprak besar napa, Pak? Oh, gaya baru siswa budaya. Anggere pembukaan no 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 ni no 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 neng no no ni nong no ni nong no ni no ketoprak siswa budaya. Ngono kuwi. Ketoprak menonton sek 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 maju kabeh. Ngono kuwi. Kowe ngerti ra bedane ketoprak karo maling? Mboten, napa niku? Mosok ora iso? Mboten. Ketoprak karo maling lho, mosok ora iso SMA. Ketop. Awuten apa ngono lho. Ketoprak niku pertunjukan. Kesenian. Nggih, kesenian. Nek maling. Nek maling pencuri. Pencuri. Ora kuwi. Napa? Lek ketoprak dikentongi metu anggar tuk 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 metu pemaine, ngono to. Oh. Lek maling dikentongi mlayu. Iya. Sebabe apa kok mlayu? Dikiter. Heh? Ora, mergo duwe sikil. Ngono. Oh, lek duwe sikil iso mlayu. Urung karuan ngono. Urung karuan. Meja kursi kan di sikil ra iso mlayu ngono. Meja kursi kan di sikil ra iso mlayu. Mosok kowe tak jari ning panggung ngene lah. Ayo. Meja kursi di sikil ra iso mlaku. Lah anane ra iso mlaku mergo kae iki benda mati. Oh lek benda mati ra iso mlaku. Mobil kae? Ngono wae no istilahne. Mobil kae benda mati nyatane iso mlayu banter nabrak kowe ya mati. Nah ngono kuwi. Ono kuwi dan seterusnya. Ya, ya, karyane Mbah Sukron. Ya, Umi Afifah ya. Mate seri hangkling teremo. Rada rono. Ah, ngono. Dadi dikuasai panggunge. Ponorogone ngendi, Nduk? Kula
Pulung, desane? Desa Pulung. Desa Pulung, Kecamatan Pulung. Kecamatan Pulung. Dusune endi dusune? Dusun Krajan. Kok iso apik men suaramu kaya ngono? Bapakmu seniman mesti. Sanes, Pak. Dalang. Sanes. Penabuh. Mboten. Wiraswara. Mboten. Lha apa? Tukang cat. Bapakmu itu tukang cat. Nggih. Lha kok iso suaramu apik kaya ngono? Mesti ibumu sinden mesti. Mboten. Suarawati. Mboten, Pak. Seniwati. Mboten. Lha apa, Bukmu? Saden krupuk. Oh, krupuk. Dodol krupuk dipangan renyah akhirnya suaramu apik, ngono ya? Nggih. Oh iya, syukur, syukur. Jan, Pakmu jenenge sapa ta? Pak Wiji, tikus. Pak Wiji. Pak Wiji apa? Tikus. Ora oleh karo bapake nikus-nikusne ora. Mosok tikus anak-anak bebek. Weke-weke-weke ya. Yo. Nanu nanu waning gunjang garwane sang maha wiku gunjak garwane sang maha wiku peparape sang maha wiku sapa anengge sang naga raja sing selingkuh mau garwane naga raja jenenge sapa instrumen nyoy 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 Thank you.
Umi Hafifah. Yo lo. Oh,